Jawa Dwipa, hari Sabtu Pahing, tanggal 10 Oktober tahun 2015, tentang wejangan saya yang ketiga soal lakon dan laku spiritual Wahyu Pancagaib. Salam rahayu, hayu memayu, hayu ning karahayong kanthi teguh selamat berkah sukses selalu untukmu sekalian para kadang kinasihku dimanapun berada. Perlu diketahui bahwa wejangan ini merupakan wejangan lanjutan dari wejangan saya tentang Wahyu Pancagaib di dalam laku spiritual hakikat hidup di Jawa Dwipa, hari Kamis Kliwon tanggal 8 Oktober tahun 2015 yang lalu. Ning bengi kiyen isun kepengen bagi pengalaman pribadi sing wis pernah tak bukten nang dhewek. Ora nganggo tembung jare, kanggo kabeh kadang sing ana ning kene. Sejene kuwen aku nyedianang waktu lan kesempatan kanggo tanya jawab khusus soal Wahyu Pancagaib. Tentune para kadang akeh sing durung ngerteni apa iku Wahyu Pancagaib, sing durung memahami apa iku Wahyu Pancagaib. Ning bengi kiyen tepai kesempatan kanggo takon apa sing durung dinerteni, apa sing durung dipahami, supaya ning sajroné laku bisa tepat sasaran, ora meleset lan ora kesampar kesandung. Sadurunge kuwen isun kepengen kenalaken khususnya kanggo kadang sing durung kenal isun, sing durung weruh isun, sing nembe ketemu isun pertama kali ning bengi kiyen. Kenal nang aran asline isun Jakatolos utawa Toso Wijaya. Ning dunia spiritual isun luwih dikenal nganggo sebutan Wong Edan Bagu. Lahir dina Rebo Pon tanggal 13 bulan Agustus utawa bulan 8 tahun 1959 ning telatah tanah Cirebon. Bengi kiyen isun ora arep ngungkap sapa sebenere isun, sebab najantah isun durung cerita karena ning wilayah Brebes kiye wis ana sing kenal isun secara mendalam. Tentune setitik akeh wis pernah diceritaknang maring para kadang kabeh. Dadi wis cukup semono bae, ora perlu tak imbui maning. Karena apa? Karena isun wis mong ngungkit-ngungkit masa lalu, nyeritaknang masa lalu. Isun selalu kepengen nyeritaknang lan nglakoni masa kini kanggo masa depan. Dadi apa sing wis dingerteni masalah isun, soal isun wis cukup jare wong sing wis ngerteni isun. Ora perlu tak imbui maning. Karena bengi kiyen khusus isun arep ngungkap masalah kunci, masalah Wahyu Pancagaib. Tentune para kadang akeh sing durung ngerteni apa iku Wahyu Pancagaib, apa iku kunci. Nah, kanggo sing durung ngerti, kanggo sing durung paham, persiap nang pitakon-pitakone apa sing pengen diweruhi, apa sing pengen dingerteni, engko ditakok nang. Lan isun pasti bakal jawab sesuai pengalaman pribadine isun sing wis pernah tak bukti enang.
ora nganggo tembung jarek. Wahyu panca gaib. Wahyu iku ateges paringane Gusti Allah. Panca iku 5, gaib iku rasa. Wahyu panca gaib iku minangka sarana kanggo manembah mring sing gawe urip, sarana kanggo laku sampurna, sarana kanggo balik mring asal usul sangkan parane dumadi. Kuwi wahyu panca gaib. Wahyu panca gaib iku isine ana 5. 1 kunci, 2 pawelin, 3 asma, 4 mijil, 5 singkir. Nah, kita kabeh kudu kepriben nganggo kuncine. Nglakoni kuncine kudu kepriben. Ora perlu ribet, ora perlu angel, ora perlu neko-neko. Cukup galilah rasa yang meliputi seluruh tubuh kita. Karena di dalam tubuh kita ada firman Tuhan yang bisa menjamin hidup mati kita dan dunia akhirat kita. Firman Tuhan iku ora cukup diwaca bae. Firman Tuhan iku ora cukup dipahami bae, tapi kudu diweruhi. Priben carane meruhi firman Gusti Allah? Carane meruhi firman Gusti Allah yaiku nganggo laku wahyu panca gaib. Lakune galilah rasa yang meliputi seluruh tubuhmu. Karena di dalam tubuhmu ada firman Tuhan yang bisa menjamin dunia akhirat dan hidup mati kita. Sejene nganggo wahyu panca gaib angel. Kenapa bisa angel? Karena ora gampang. Kudu mumpuni syariate, kudu mumpuni hakikate, kudu kuat wetenge, kudu kuat tirakate, kudu kuat bandane, kudu kuat sekabehane. Lamun beli kuat angel, abot, rumit, susah, ora kabeh wong bakal bisa. Tapi lamun nganggone wahyu panca gaib, laka ceritane angel, laka ceritane rumit, laka ceritane susah, laka ceritane beli duwe modal. Karena ning sajerone laku wahyu panca gaib mung cukup dengan cara menggali rasa yang meliputi seluruh tubuh kita. Karena di dalam tubuh kita ada firman Tuhan yang bisa menjamin hidup mati kita dan dunia akhirat kita. Gampang kan? Teori praktek lah utawa carane menggali rasa iku ora nganggo modal, ora perlu nganggo duit, ora perlu nganggo ritual neko-neko, ora perlu apal Al-Qur'an, ora perlu duwe amal ibadah segudang. Cukup meditasi patrap kunci paweling asma mijil lan singkir. Bisa paham ya apa mau sing tak ungkap? Nah,
Wahyu pancagaib iku dudu ilmu, dudu golongan, dudu partai, dudu agama, ya, dudu kebatinan, dudu perguruan. Wahyu pancagaib iku laku urip, laku rasa, laku manunggal. Laku rasa, laku urip, laku manunggal iku berlaku kanggo sekabeh wujud sing kelungguhan urip. Ora peduli kuwi Islam, ora peduli kuwi Buddha, Hindu, Kristen lan sapiturute, sing penting duweni urip, sing penting pelungguhan urip, wajib hukume ngenali uripe. Dunia akhirat kita kabeh iki ditentukan dening urip. Ora ditentu nang ning ibadahe, ora ditentu nang ning dunyae, ora ditentu nang ning elmune. Tapi ditentu nang dening uripe. Sepira kita kabeh ngerteni urip, sepira kita kabeh meruhi urip, ya semono hasile dunia akhirate. Urip iku kuasa, nanging bodoh. Dengan ungkapan tadi, kok sebegitu pentingnya sih hidup? Kok sebegitu perlunya sih urip? Urip iku apa sih aslinya? Kok sampai-sampai kudu dikenali, sampai-sampai kudu diweruhi, bahkan dunia akhirat isun ditentukan dening urip iku. Aslinya urip iku apa? Urip iku kuasa, ananging goblok. Bukti kuasane urip iku apa? Sakti ya kayak ngapa, sugi ya kayak ngapa, kuata kayak ngapa, gagah kayak ngapa, lamun ditinggal uripe wis pasti dadi mayit alias manjing kubur bin batang. Bukti gobloke urip iki apa? Bukti gobloke urip dijak nyolong gelem, dijak nipu gelem, dijak madat gelem, dijak apa baik gelem. Padahal urip iku kuasa. Bukti kuasane kaya sing tek ceritak nang mau. Bisa paham ya? Urip iku ananing ngendi? Urip iku ananing kita kabeh. Ananing wujud sing kelungguhan urip. Buktinya ananing wujud sing kelungguhan urip apa? Rasa. Kanggo bukti nange nganggone rasa. Mula ana kalimat sing unine kayak gini. Aja pisan-pisan sira ngaku wong urip lamun ora bisa ngrasakake urip. Sebab lamun bisa ngrasakake urip, kuwi sinebut dudu wong urip, ananging mayit urip. Kanggo mbuktekna anane urip nganggone rasa. Kanggo mengenal rasa, carane semedi patrap kunci. Mengapa dalam mempelajari atau mengenal hidup mesti harus mengenal rasa? Memang kalau hanya sampai pada tingkat syariat,
bab rasa tidak pernah dibicarakan atau disinggung. Tetapi pada tingkat hakikat ke atas, bab rasa ini mulai disinggung. Karena bila belajar ilmu hakikat hidup, itu berarti mulai mengenal siapa sang pencipta itu. Karena Tuhan Maha Gaib, maka dalam mengenal hal gaib kita wajib mengkaji dan mengaji rasa. Rasa itu memiliki beberapa tingkatan. Jadi jelas berbeda dengan tingkat syariat yang memang mengkaji telinga dan mulut saja. Dan mereka hanya yakin akan hasil kerja panca indera, bukan batinnya, bukan rasanya. Bab rasa dapat dibagi dalam beberapa golongan atau beberapa tingkatan. Tingkat pertama disebut rasa perasaan. Tingkat kedua rasa tunggal. Tingkat ketiga sejati ning rasa, tingkat keempat rasa sejati, tingkat kaping 5 rasa tunggal jati. Mengaji rasa sangat diperlukan dalam mengenal gaib. Karena hanya dengan mengaji rasa yang dimiliki oleh batin itulah maka kita akan mengenal dalam arti yang sebenarnya. Apa itu gaib? Apa itu Tuhan? Apa itu Allah? Dalam mengarungi kehidupan dunia fana, manusia tidak pernah lepas dari hal-hal yang menyulitkan. Seringkali ketika segala usaha lahiriah terasa buntu, akhirnya menyisakan depresi, stres, kegalauan dalam jiwa dan keputusasaan. Hanya diimbangi jiwa yang sehat, segala problematika kehidupan terasa lebih ringan dan tabah dalam melaluinya. Melalui ikhtiar batin, laku doa mantra wirid, semua para ahli laku dituntut agar memiliki jiwa yang lebih kuat, tenang, tentram. Semua itu terdapat pada rasa. Rasa itu apa? Rasa itu hidup. Apa itu rasa hidup? Jawabannya adalah gaib. Apa itu gaib? Jawabannya adalah rasa. Jelas sangat membingungkan kan? Karena kita sudah terbiasa bergelut dan berbaur tanpa rasa. Yang kita ketahui tentang lapar, haus, sakit, susah, senang, dan lain-lainnya itu bukan rasa, melainkan perasaan. Sangatlah tipis cara untuk membedakan mana rasa dan mana perasaan. Saya membahasakannya seperti pinang dibelah dua, serupa namun tak sama. Tingkat pertama disebut rasa perasaan. Apa itu rasa perasaan? Pada kodratnya, manusia itu memiliki perasaan berpusat di pikiran. Dan perasaan inilah yang membedakan kita sebagai manusia dengan makhluk-makhluk lainnya yang disebut bukan manusia. Contoh, jika tidak makan, pasti lapar. Jika tidak minum, pasti haus. Jika tidak tidur, pasti ngantuk. Jika kehujanan, pasti kedinginan. Jika ingin dihormati, maka harus bermoral.
Jika ingin sukses harus berusaha. Jika ingin baik berarti harus belajar memperbaiki. Jika seandainya terbayang, terkesan, harus itu, harus ini, dan sebagainya yang berkaitan dengan isi perut dunia, itulah yang disebut rasa perasaan. Yang kedua atau tingkat kedua disebut rasa tunggal. Apa itu rasa tunggal? Pada kodratnya, setiap manusia bahkan seluruh makhluk hidup mempunyai kemampuan yang tersembunyi, berpusat di otak juga. Biasanya disebut sebagai potensi kekuatan alam bawah sadar. Ketika potensi kekuatan ini muncul, maka seseorang dapat memiliki kemampuan di atas normal sesuai dengan bakatnya. Misalnya, kemampuan indera keenam, telepati, penyembuhan, dan lain sebagainya. Atau apabila orang tersebut berbakat berdagang, maka potensi kekuatan itu akan mewujudkan atau menjadikan atau membentuk intuisi bisnis yang sangat tajam. Bila ia seorang pemikir, akan memiliki tingkat kecerdasan di atas normal alias jenius dan lain sebagainya. Tingkat ketiga disebut sejatine rasa. Apa itu sejatine rasa? Pada dasarnya, setiap manusia, bahkan seluruh makhluk hidup, itu memiliki kemampuan yang terpendam, berpusat di hati. Kemampuan terpendam ini akan muncul manakala seseorang dalam keadaan kritis atau puncak kelelahan fisik, sikon terjepit, kepepet, atau saat menghadapi keadaan yang mengancam dirinya. Saat itu keinginan untuk mempertahankan hidup membuatnya dapat melakukan hal-hal yang tidak biasa dilakukan pada saat normal. Contoh, ketika seseorang diambang kritis, misalnya sedang dikejar anjing galak, seketika itu ia bisa berlari secepat mungkin, melebihi kecepatan larinya pada kondisi biasa. Orang Jawa menyebutnya kancileng atau kamigilan. Bahkan orang tersebut bisa melompati dan menyeberangi sungai, katakanlah seperti itu, yang dilihatnya dari lebar terasa tidak mungkin bisa dilompati pada saat normal. Tapi pada saat itu dia mampu melompati dinding setinggi apapun, menyeberangi sungai selebar apapun. Dan inilah yang disebut sejatining rasa. Tingkat keempat disebut rasa sejati. Pada umumnya, apapun alasannya, setiap manusia, bahkan seluruh makhluk hidup, memiliki dan mempunyai naluri berpusat di jiwa. Naluri ini akan muncul dikala kita jauh dari orang-orang tercintai. Contoh rindu. Lalu ingat masa-masa indah bersama. Berbeban berat. Ingat akan sebuah arti persaudaraan dan keluarga.
keluarga, kehilangan hal-hal atau sesuatu dambaan, muncul sebuah kesedihan, menyendiri, mengalami peristiwa yang amat sangat memilukan, menangis, dan lain-lain. Namun sesudahnya, ada kemerdekaan di dalamnya, ada puas di dalamnya, ada plong di dalamnya, ada pengalaman di dalamnya, yang membuat kita tahu dan mengerti serta paham akan kejadiannya. Ini yang disebut rasa sejati. Bisa paham ya? 4 hal yang sudah saya ceritakan tadi itu adalah suatu bukti kalau kita sesungguhnya memiliki daya kemampuan yang luar biasa. Daya kemampuan tersebut dalam ilmu Jawa disebut atau dinamakan daya linuwih. Sesungguhnya tidak ada manusia lemah itu, manusia bodoh, manusia tidak mampu. Itu sesungguhnya tidak ada. Bila diteliti lebih jauh lagi, lebih dalam lagi, sebenarnya daya ini bukan muncul dari fungsi panca indera kita, melainkan muncul dari hidup kita. Sungguh sayang dan rugi sekali kan, jika kita memiliki daya linuwih itu di luar kesadaran kita. Dengan laku hakikat hidup, berpedoman wahyu panca gaib, kita akan tahu dan paham serta mengerti apa itu yang kelima. Apa itu tingkatan kelima? Yang tersebut rasa tunggal jati, yang berpengertian gaib, yang berpemahaman gaib, yang berbahasa gaib. Untuk hal ini kita butuh wahyu panca gaib. Kita butuh laku hakikat hidup. Hanya dengan laku hakikat hidup di dalam wahyu panca gaib, kita bisa tahu, bisa mengerti, bisa paham tentang rasa tunggal jati. Caranya bagaimana? Ada 5 wejangan yang bisa mengantar kita untuk mencapai titik rasa tunggal jati. Pertama, ana apa-apa kunci, laka apa-apa kunci. Kedua, yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kaping 3, ana Rusia aja binuka, rezeki setitik aja dinampik, rabi ayu aja sinarean. Kaping 4, tumindak apa bae kinantenan sarwa mijil. Kaping 5, semedi patrap kunci, meditasi patrap kunci. Lakune papat, penentuwe siji. Apa bae papat iku? Siji, ana apa-apa kunci, laka apa-apa kunci. Kepindone yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kaping 3, ana Rusia aja binuka, rezeki setitik aja dinampik, rabi ayu aja sinarean. Kaping 4, tumindak apa bae kinantenan sarwa mijil. Penentune siji, yaiku patrap semedi kunci. Patrap meditasi kunci. Bisa paham ya? Kunci paweling asma
mijil lan singkir iku disebut wahyu panca gaib. Wahyu iku paringane Maha Suci urip, panca iku 5, gaib iku urip. Wahyu panca gaib iku apa? Wahyu panca gaib iku sarana kanggo laku manunggal, manunggale rasa, manunggale angen-angen, lan manunggale panca indra, supaya bisa kenal, bisa weruh karo uripe dewek. Lamun bisa kenal lan bisa weruh karo uripe dewek, wis pasti bisa weruh lan kenal karo Gusti Allah sing disebut Maha Suci urip utawa Tuhan. Unine kunci Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah, kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput. Diwaca ping 7 karo patrap. Diwaca ping 7 dudu berarti Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci lan sapiturute ping 7 dudu. Diwaca ping 7 maksude pitu kejepit metu apane? Metu rasane. Rasa apa? Rasa tentrem. Mula maca kunci aja nganggo pengangen-angen, aja nganggo perasaan, nganggone rasa. Mula kunci dibaca ping 7, maksude kejepit metu apane? Metu rasane. Rasa apa? Rasa tentrem. Sebab tentrem iku mau asal usule isun kita kabeh. Mula lamun kepengen weruh Gusti Allah, lamun kepengen kenal Gusti Allah, lamun kepengen ngerti Gusti Allah, kudu kenal, ngerti, weruh karo uripe dewek dhisik. Lah, lamun kepengen weruh, kenal, ngerti uripe dewek, berarti kudu tentrem. Sebab asal usule urip iku tentrem. Nah, supaya bisa ngerti weruh kenal tentrem, kudu maca kunci ping 7. Kejepit metu apane? Metu rasane. Rasa apa? Rasa tentrem. Unine paweling siji-siji, loro-loro, telu telonono. Siji sekti, loro dadi, telu pandito. Siji wahyu, loro grat trahino, telu rejeki. Paweling diwaca ping 3 nganggo patrap. Paweling iku apa? Paweling iku sabdane urip. Mula
Lamun kepengen weruh uripe, lamun kepengen bisa ngerasa nang uripe, lamun bisa ngerteni uripe, kudu eling, kudu paweling. Sebab paweling sabdane urip. Diwaca ping 3 nganggo patrat sakwise maca kunci ping 7 kejepit metu. Lamun wis metu rasane eling. Eling sapa? Eling urip. Lamun eling urip, urip bakal ngelingi. Asma. Asma iku asale manunggal. Rikala durung kecipta dadi jabang bayi, kita lan isun kabeh iki ana ning awang uwung, durung ana apa-apa. Karena laka apa-apa, isine mung tentrem. Tentrem iku ana sebutane. Sebutane apa? Asma, asale manunggal. Karena asma iku asale manunggal, dadi asma iku laka kalimahe, laka rapalane. Sebab asma iku pada karo aran. Arane urip rikala durung kecipta dadi jabang bayi. Iku asma. Mijil. Mijil iku laku. Lakune sapa? Lakune urip. Lakune urip sing kepriben? Lakune urip metu. Mijil berarti metu. Lamun mijil berarti ana sing metu. Lamun niat mijil, lamun maca mijil berarti arep ngetokaken urip. Nah, ning kene peran pentingnya rasa. Mulane kudu duwe rasa supaya krasa, maksude supaya krasa. Lamun uripe isun arep metu, lamun uripe isun arep mijil. Nula turutane kunci ping 7 kejepit metu. Metu rasane. Rasa apa? Rasa tentrem. Bakawis tentrem banjur eling. Paweling ping 3. Sawise eling nembe metu. Metu uripe. Metu kuasane. Metu sabdane. Metu obah polahe. Unine mijil asma sejati jeneng sira mijila. Panjenengan ingsun kagungan karsa. Lamun arep nglakoni apa bae sing ana hubungane karo raga, maka ragane disebut. Contoh, arep mangan. Mijile, unine mijile kaya kiye? Asma sejati jeneng sira mijila. Panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa ragane badhe mangan. Atau arsa ragane badhe tilem. Arsa ragane badhe makarya. Arsa ragane badhe macul, badhe dagang, badhe dolan, lan sapiturute
Kumplite nyukut salah satu contoh bae supaya jelas bisa dimengerti. Misal isun arep mangan mijile, asma sejati jeneng sira mijila. Panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa ragane badhe mangan. Reksanen murih kelaksanan kang dadi sediane kanthi teguh rahayu slamet. Terus mangan. Sawise mangan, rampung mangan, banjur palungguh. Unine palungguh, asma sejati lungguha ingkang prayoga. Ragane arsa tentrem. Sun sangone basuki kalis ing sambikala kanthi teguh rahayu slamet. Iku mau unine kunci lan lakune kunci. Iku mau unine paweling lan lakune paweling. Iku mau pengertian asma lan lungguhe asma. Iku mau unine mijil lan lakune mijil. Kaping 5 utawa sing nomor 5 disebut singkir. Singkir iku sabdane urip pada karo paweling. Mung bedane antara paweling karo singkir ning kene. Bakat paweling iku laku eling. Sedangkan singkir iku laku ngrampungi, laku mungkasi, laku meragati, utawa laku ngakhiri. Contoh, isun lagi was ragu utawa wedi. Supaya rague isun ilang, supaya uase isun ilang, supaya watire isun ilang, terus singkir diakhiri nganggo singkir. Ragu uwas wedine disingkirna. Unine singkir, Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Hananira hananingsun, wujudira wujud ingsun. Sira sirna mati dening satriya sejati. Ketiban iduku putih sirna layu dening asma sejati. Diwaca ping 3 nganggo laku patrap. Mijil. Aku balik ning bab pengertian mijil karena sing pengertiane akeh iku mijil, sing penjelasane dawa panjang lebar iku mijil. Karena mijil hubungane karo obah polahe raga. Selagi raga isun kita kabeh masih bergerak, masih duwe kebutuhan, masih duwe kepentingan, mijil iku perlu, mijil iku penting. Lah mijile disesuaikan karo gerak tingkah polahe raga. Lamun arep mangan, mijile ya menjurus ning soal mangan. Lamun arep kerja, mijile kudu menjurus ning soal kerja. Lamun arep ibadah,
mijile kudu menjurus ning arah ibadah. Lamun arep sungkem manembah karo sing gawe urip, mijile ya kudu berhubungan karo sing maha suci urip. Dadi mijil iku luas. Pengertian luase seluas obah polahe raga isun kita kabeh. Dadi unine mijil, setiap obah polahe raga iku beda-beda. Mijil kanggo mangan beda, mijil kanggo turu bisa beda, mijil kanggo mlaku beda, mijil kanggo kerja beda, mijil kanggo ibadah beda, mijil kanggo manembah uga beda. Laka sing pada gumantung mring obah polahe raga sesuai karo hajat niat lan kekarepane isun kita kabeh. Kaya sing wis tak jelas nang ning ngarep mau, bahwa mijil iku berarti metu. Lamun maca mijil berarti ana sing metu sing ragane isun kita kabeh. Sing metu apa? Sing metu urip. Sing metu urip. Ya bakal uripe metu sing raga ya engko ragae mati. Ora. Urip iku kuasa. Urip iku kuasa. Lamona isun mijil sing berarti isun arep metu, uripe isun arep metu, iku dudu berarti uripe isun pecudul metu iki dudu. Sing metu iku kuasane urip. Dudu uripe. Sing metu sepisan maning, sing metu iku kuasane urip. Kenang apa kuasane urip metu? Kuasane urip metu karena kanggo ngrampungi apa sing dadi obah polahe raga lan kekarepane raga utawa niat hajate raga. Tekai contoh 3 jenis mijil sing berhubungan karo raga. Misal isun arep mangan. Nomor loroe isun arep kerja. Nomor teluwe isun arep turu. Mijile kaya kiyen. Asma sejati jeneng sira mijila. Panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa ragane badhe mangan. Reksanen murih kelaksanan kang dadi sediane kanthi teguh rahayu slamet. Terus mangan. Rampung mangan palungguh. Asma sejati lungguha ingkang prayoga. Ragane arsa tentrem sun sanguni basuki kalis ing sandikala kanthi teguh rahayu slamet. Nomor lorone mijil arep kerja. Asma sejati jeneng sira mijila. Panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa ragane badhe makarya utawa badhe kerja. Reksanen murih kelaksanan kang dadi sediane kanthi teguh rahayu slamet. Terus kerja, rampung kerja palungguh. Asma sejati lungguha ingkang prayoga. Ragane arsa tentrem sun sangoni basuki kalis ing sandikala kanthi teguh rahayu slamet. Kaping telune mijil kanggo turu. Asma sejati jeneng sira mijila. Panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa ragane badhe istirahat. Arsa ragane badhe tilem utawa arsa ragane badhe turu. Reksanen murih kelaksanan kang dadi sediane kanthi teguh rahayu slamet.
rampung turu palunggu asma sejati lungguha ingkang prayoga ragane arsa tentrem sun sanguni basuki kalis ing sambi kala kanthi teguh rahayu slamet. Intine bakat tas mijil wajib palunggu. Mijil iku metu, mijil iku ngetokna bakal hajate wis rampung, kepentingane rampung, apa sing ditok nang mau kudu dibalek nang maning, kudu dimanjing nang maning, yaiku nganggone palunggu. Lamun ora dipalungguh sawise mijil, angel ketemu tentreme, angel ketemu ngertine. Sebab apa? Sebab rasane wis metu, sawise metu ora dianjing-anjing nang maning, dadi nglayap ben ning jabar rasane. Uripe ten ning jero raga, tapi rasane nglayap tekang dindi ora. Dadi ora ketemu intine, ora bisa ngerti. Kepindho tekpai contoh misal 3 jenis mijil sing langka hubungane karo raga. Manembah utawa sungkem karo sing gawe urip kuwi laka hubungane karo raga. Sebab raga iku dimensine beda karo maha suci urip. Dadi lamun sowan ngadhep karo sing kuasa, sing ngadhep iku uripe dudu ragane. Dadi apa bae sing dilakoni saat sungkem ngadep mring sing kuasa iku laka hubungane karo raga. Kepindhone nambani wong sakit, katakanlah nambani wong sakit iku sejatine laka hubungane karo raga. Satu misal si A lagi sakit, tek tambani, sing nambani iku dudu ragane aku, tapi uripe aku. Nah, mula laka hubungane karo raga. Kaping teluwe mijil kepengen weruh babagan soal gaib. Gaib iku ora kasat mata, artine laka hubungane karo raga. Mula manjinge ning jenis mijil sing laka hubungane karo raga. Nah, yen mijil kanggo sesuatu sing laka hubungane karo raga. Contoh pertama, mijil kanggo sowan ning ngarsane maha suci urip. Mijile asma sejati jeneng sira mijila, panjenengan ingsun kagungan arsa. Arsa sowan ing ngarsane Gusti ingkang maha suci. Arsa sowan badhe nyuwun tambahe pangestu lan pengayoman. Uga sedaya ingkang kula aturaken sageta kelaksanan kanthi teguh rahayu slamet. Terus semedi, terus meditasi. Semedi maksude iku nyuwungaken angen-angen, ora ngilangaken angen-angen no ya. Nglerem angen-angen, nglerem pikiran supaya apa? Supaya tenang, supaya suwung. Lamun bisa suwung, lamun bisa tenang, berarti bisa nangkep apa sing bersifat gaib, karena gaib iku ora kasat mata. Jadi mung bisa ditangkep nganggo tenang, nganggo suwung. Nah, supaya bisa tenang, bisa suwung, patrape semedi. Carane ndodok sila, nenangaken pikiran, nenangaken pengangen-angen. Rampung maca palunggu,
asma sejati lungguha ingkang prayoga ragane arsa tentrem sun sangoni basuki kalis ing sambi kala kanthi teguh rahayu slamet. Kaping pindhone mijil kanggo nambani wong. Asma sejati jeneng sira mijila panjenengan ingsun kagungan karsa arsa ngusadani ragane sapa disebut misal arane si A disebut ragane si A reksan murih kelaksanan waras kanthi teguh rahayu slamet. Terus semedi cep meneng nenangaken pikiran nyuwungaken pengangen-angen. Lamun pikirane bisa tenang, lamun angen-angene bisa suwung, mengko bakal ana aura sing muncul nambani penyakite si A. Dadi sing nambani penyakite si A iku mau dudu mijile, dudu ragane isun, tapi tenange isun hasil maca mijil. Rampung paling jukut banyu putih sagelas tenang kue mau ditiupkan ning banyu putih sagelas ping 3 terus banyune diinumaken ning sing sakit sawise maca palungguh. Asma sejati lungguha ingkang prayoga ragane arsa tentrem sun sangoni basuki kalis ing sambi kala kanthi teguh rahayu slamet. Kaping telune mijil kanggo meruhi apa bae sing bersifat gaib. Mijile asma sejati jeneng sira mijila panjenengan ingsun kagungan karsa arsa nyuwun sasmita ing gaib reksanen murih kelaksanan kang dadi sediane kanthi teguh rahayu slamet. Terus semedi maksude cep meneng nenangaken pikiran nyuwungaken pangangen-angen karena sing arane gaib iku ora kasat mata dadi mung bisa disekseni nganggo tenang lan suwung. Mula pikirane kudu tenang, pengangen-angene kudu suwung supaya ngerti, supaya weruh. Ngerti apa, weruh apa, yang ngerti gaib ya weruh gaib. Rampung palungguh asma sejati lungguha ingkang prayoga ragane arsa tentrem sun sangoni basuki kalis ing sambikala kanthi teguh rahayu slamet. Kuwi antarane mijil sing berhubungan karo raga lan mijil sing laka hubungane karo raga. Dadi bakal mijil sing ana hubungane karo raga, ragane disebut. Tapi lamona mijil sing laka hubungane karo raga, ragane ora kasebut. Jal tek wacak nang sepisan maning perbedaan antara mijil sing hubungan karo raga lan mijil sing ora hubungan karo raga. Perhatikan unine. Anak-anak letak bedane. Siji nyebut raga, sing sijie ora nyebut raga. Mijil sing hubungane karo raga. Asma sejati jeneng sira mijila
panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa ragane badhe adus kramas, ngresiki badan siji tekan ati, reksanen murih kelaksanan, resik njaba resik njero, bersih njaba bersih njero, suci njaba suci njero, resik bersih suci kanthi teguh rahayu slamet. Kaping pindho mijil sing ora sing laka hubungane karo raga. Asma sejati jeneng sira mijila, panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa sowan mring ngarsane Gusti ingkang Maha Suci. Arsa sowan badhe nyuwun tambahe pangestu lan pengayoman. Uga sedaya ingkang kula aturaken sageta kelaksanan kanthi teguh rahayu slamet. Ana perbedaan kan ing kono. Sing pertama nyebut raga, sing kepindhone ora nyebut raga. Kuwi mau perbedaan antara mijil sing berhubungan karo raga lan mijil sing ora berhubungan karo raga. Jadi kudu jeli, kudu ngerti, kudu paham endi mijil sing ana kaitane karo raga, endi mijil sing laka kaitane karo raga. Lamun sing ana kaitane raga ning sajerone kalimat mijil, ragane disebut diucap. Lamun mijil sing ora ana kaitane karo raga ning sajerone bunine mijil ora nyebut raga, ora ngucap raga. Sing luwih penting maning kapan bae bakak tas mijil kudu palungguh. Sebab mijil iku metu, lamun pas metu kudu dianjing nang maning. Supaya apa? Supaya anteng, supaya lungguh, supaya jagong, supaya manggon mring asal usul sangkan parane dumadi. Kun mau ungkapan pengertian bab wahyu panca gaib sing isine 5, yaiku kunci paweling asma mijil lan singkir. Mijil ning tempat sing aman nyaman, lan mijil ning tempat sing ora nyaman lan ora aman. Ana perbedaane maning ning kene. Bakal mijil ning tempat sing aman kudu nganggo urutane kepriben. Bakal mijil ning tempat aman lan nyaman urutane pertama palungguh dhisit. Palungguh sampen ketemu tenang. Wis ketemu tenang maca kunci ping 7, paweling ping 3 banjur mijil, rampung mijil palungguh. Bakal mijil ning tempat sing ora nyaman lan sing ora tenang, ora perlu nganggo urutan. Cukup diawali nganggo palungguh terus mijil. Rampung palungguh maning. Tempat sing aman lan nyaman apa? Tempat sing aman lan nyaman ya ning omahe dhewek ning kamar. Tempat sing ora nyaman apa? Tempat sing ora nyaman ya ning kayata ning pasar, ning tempat pesta, ning tempat kerjaan dan lain sebagainya. Kun mau wahyu panca gaib. Di antara unine wahyu panca gaib yaiku kunci paweling asma mijil lan singkir iku siji sing dadi punjer, siji sing paling utama, siji sing paling penting yaiku kunci. Sing papate
penting ora penting, bergantung mring kebutuhan masing-masing. Sing baku yaiku kunci, sing baku yaiku kuncine, sing penting yaiku kunci, sing penting yaiku kuncine. Sejene ora terlalu penting, gumantung mring pribadine dewek-dewek. Kenapa? Sebab urip iku kunci, kunci iku urip. Sejene kunci kayatah paweling asma mijil singkir iku sabda lan lakune urip, dudu urip. Nah, aja salah paham lu ya. Paweling asma mijil singkir iku sabda lan lakune urip. Sing urip iku kunci, kunci iku urip. Mula sing baku yaiku kuncine, sing penting yaiku kunci. Kabeh tentang lahir batine isun lan sampean iku gumantung ning kuncine. Sepira isun sampean memperjuangkan kunci, ya semono oliye. Sepira isun lan sampean kabeh cinta ning kunci, ya semono hasile. Sepira isun lan sampean kabeh nguplek-nguplek kunci, ya semono olihe. Dadi gumantung mring kuncine dewek-dewek, gumantung mring uripe dewek-dewek. Mula sing paling baku lan penting iku kunci. Kunci iku kena kanggo apa bae, kaya sing wis tek wejang nang beberapa hari yang lalu. Kunci iku kena kanggo apa bae, kanggo dagang, kanggo kesaktian, kanggo merdukun, kanggo ketenangan, kanggo ngibadah, kanggo bertuhan, kanggo semedi, kanggo apa bae kunci iku bisa. Waton ora tumindak luput, maksude ora dinggo sembarangan, ora dinggo macem-macem, ora dinggo neko-neko. Ananging walaupun kunci iku kena kanggo apa bae, bukan berarti kaya kiye. Lamun tak ibarat nang kunci iku dalan tol, ya, lamun tak ibarat nang kunci iku sebuah dalan tol, bukan berarti karena ana pengertian bahwa kunci iku kena kanggo apa bae, lamun kunci iku diibarat nang jalan tol, terus isun arep ngising dalan tol, arep turu dalan tol, arep mangan dalan tol, arep dolan dalan tol, arep kerja dalan tol, arep dagang dalan tol, kabeh dalan tol. Wah, ya arane cilaka 12. Ya lamun WC kamere ana ning dalan tol ya beli apa? Pasare kerjaane ning dalan tol ya ora apa-apa. Dadi pengertian kunci iku kena kanggo apa bae waton ora tumindak luput kuwi aja dilementean, digali, digoleti pengertian lan maknane. Dadi aja karena kunci iku kena kanggo apa bae terus diibarat nang kunci ku dalan tol, arep apa bae liwate dalan tol, arep apa bae mambahe dalan tol, arep apa bae nganggoe dalan tol. Bisa kaya ku arep ngising liwat dalan tol nganggoe dalan tol, arep turu liwat dalan tol nganggoe dalan tol, arep mangan liwate dalan tol nganggoe dalan tol. Wah, ya soak.
Bener, kunci kena kanggo apa bae waton ora tumindak luput. Kanggo ngelmu, kanggo nyugi, kanggo pengasihan, kanggo dagang, kanggo apa katak banget bisa kabeh kunci. Tapi ana carane, ana tata kramae, ana patrape, ana pengertiane. Arep ngising, cara kunci beda, ya kanggo ngising. Arep turu, cara kunci ya beda, kanggo turu. Arep kerja, cara kunci ya beda, kanggo kerja lan sapi turute. Sing dimaksud kunci kena kanggo apa bae iku, kuncine digawa kanggo apa bae. Tapi carane sing beda kenang, carane turu mengkenen, carane ngising mengkenen, carane mangan mengkenen, carane kerja mengkenen lan sapi turute. Nah, lamun beli ngerti takon maring sing ngerti. Kunci kanggo ngising kepriben, kunci kanggo mangan kepriben, kunci kanggo kerja kepriben, aja meneng bae. Wis beli ngerti meneng bae. Ana wejangan langsung dilem mentean. Ora diolah disit, ora di masak disit. Mungkin sing ora pas mengene. Dadi bener kunci iku kena kanggo apa bae. Ning ana carane, ana pangolah pangrenggane, disesuaikan karo tujuan hajate. Kanggo sementara wejangan bab Wahyu Pancagaib wis tak cukup nang semono bae sih. Mengko gampang nyambung maning. Moga apa sing wis tak wedar mau bisa dingerteni, bisa dipahami lan bisa dipraktekaken langsung supaya ngertine ora mung jare aku, ngertine ora mung jare isun, weruhe ora mung jare aku, weruhe ora mung jare isun, tapi ngerti dewek karena nglakoni dewek. Dadi ngertine ora ngerti jare, ngerti dewek, ora kulak jare adol ndean, tapi membuktikan dewek. Supaya bisa membuktikan dewek weruh dewek berarti kudu praktek dewek, kudu nglakoni dewek. Wis cukup semono bae. Salam rahayu, kanthi teguh slamet berkah kanggo kita sekabehane. Muga Maha Suci urip tansah maringi pangestulan pengayoman mring kita kabeh. Sehinggane tidak ada selembar daun pun yang jatuh ke muka bumi ini tanpa kehendaknya. Dan sebaik-baiknya kehendak adalah kehendak Maha Suci hidup. Kunci. Kunci itu apa? Kunci. Ku itu kumpul, N nunggal, ci suci. Kunci, kumpul, nunggal, suci. Kunci itu bukan agama. Kunci itu bukan kepercayaan, bukan kejawen, kebatinan, perguruan, partai, atau golongan-golongan lainnya. Kunci itu hidup. Hidup itu gaib. Gaib itu rasa. Rasa itu bukti adanya hidup dan lain sebagainya. Contoh, saya bisa menyebut asma Allah.
itu dikarenakan saya hidup. Kalau saya tidak hidup, saya tidak akan pernah bisa mengucapkan asma Allah. Saya dicubit sakit itu karena saya hidup. Kalau saya tidak hidup, saya tidak akan pernah merasakan sakit. Itu kunci. Kumpul nunggal suci. Tujuan awal kunci adalah tentram dunia akhirat. Tujuan akhir kunci adalah sempurna. Kembali kepada asal-usul kita. Dalam istilah Jawanya, Bali mring sangkan paran asal-usule dumadi. Asal dari angin, kembali kepada angin, menjadi angin. Asal api, kembali kepada api, menjadi api. Asal air, kembali ke air, menjadi air. Asal dari sari-sarinya bumi, kembali kepada sari-sarinya bumi, menjadi sari-sarinya bumi. Asal dari suci, kembali kepada suci, menjadi suci. Asal hidup, kembali kepada hidup, menjadi hidup. Itulah kunci. Kumpul nunggal suci. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah, kula sejatine satriya, nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati, kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Itu bunyinya kunci. Kuwe unine kunci, dudu kunci. Ari kunci iku urip. Kalau kunci itu hidup. Hidup itu gaib, gaib itu rasa, dan rasa itu bukti adanya hidup dan lain sebagainya. Karena itu, ono opo-opo kunci, langka opo-opo kunci. Kenapa? Kok kudu anak apa-apa kunci, langka apa-apa kunci? Cukupkah? Cukup, bahkan lebih dari cukup. Karena apa? Karena kunci bisa kanggo apa bae, waton ora tumindak luput. Kue kunci. Maca kunci aja kayak sepur kilap, aja kayak sepur eksekutif, beradan. Diolah, direngga, dirasa kenang. Prosesnya diolah, direngga, dirasa kenang. Galilah rasa yang meliputi seluruh tubuhmu. Karena di dalam tubuhmu ada firman Tuhan yang bisa menjamin hidup matimu dan dunia akhiratmu. Jadi bakal maca kunci aja kayak sepur eksekutif. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci, sira datolah sipatolah nyong. Wah, yarane. Blidadi kayak kuwi. Maca kunci kudu nganggo rasa. Dirasa kenang, diolah, direngga. Unine kunci demi kunci. Unine uni demi uni. Karena apa? Kunci perlu diteliti, perlu dirasakan di saat kita membaca kunci. Karena di setiap celah-celah huruf unene kunci, kuwe anak gaib. Gaib apa? Gaib sing kuasa.
Gaib sing kuasa. Gaib sing kuasa sing ngendi? Gaib sing kuasa sing tersebut firman. Di antara celah-celah huruf kunci ada firman Tuhan. Firman Tuhan yang menjamin hidup mati kita dan dunia akhirat kita. Mula sing teliti. Anak apa-apa kunci, laka apa-apa kunci. Sepaham? Kun bab kunci. Kunci ora kena diimbuhi, ora kena dikurangi, lan ora kena diowahi. Sebab kunci iku urip. Lamun nambahi kunci berarti nambahi urip. Lamun ngurangi kunci berarti ngurangi urip. Lamun ngowahi kunci berarti ngowahi urip. Maka urip iku gaib. Gaib iku rasa. Rasa iku sing kena kanggo mbuktekaken anane urip lan sapanunggalane. Kunci iku pas. Kunci iku cukup. Kunci iku tentrem. Mula ora bisa ditambahi, ora kena dikurangi, beli olih diowahi. Iku kunci. Anak apa-apa kunci, laka apa-apa kunci. Maksudnya wacanen minimal wacanen kunci dalam sikon apapun, dalam keadaan apapun. Terus diwaca nganggo rasa. Bari ndodok, bari kerja, bari turun, bari kegiatan apa baik, kunci selalu cumantel ing telenging rasa. Kegawa terus, kagegem terus, rangkul terus. Anak sing dimaksud anak apa-apa kunci, laka apa-apa kunci. Jadi kunci aja lagi bakal duwe kesusahan baik, bakal lagi kepepet baik, bakal lagi meriang baik, bakal lagi sehat, lagi duwe duit, lagi duwe udut, kuncinya dilempit. Berarti anak apa-apa kunci, laka apa-apa ora kunci. Bahasa mengkonon loh. Dudu anak apa-apa kunci, laka apa-apa kunci. Nyata buktine bakal lagi duwe masalah bae ning kunci, bakal lagi ora duwe masalah ora ning kunci. Sepira kita cinta ning kunci semono oliye. Sepira kita memperjuangkan kunci, ya semono oliye. Sabdane urip, sing sapa eling urip, bakal sun uripi. Lamun ora eling urip, ya bonggan. Nah, iki kunci. Lamun paham kunci, lamun dong kunci, lamun ngerti kunci, lamun weruh kunci, sejene pasti dijamin weruh, dijamin ngerti, dijamin paham. Sing utama lan sing baku iku kunci nek dudu sejene. Mula sebutane tembunge anak apa-apa kunci, laka apa-apa kunci. Sebab kunci kena kanggo apa bae. Kanggo ngilmu bisa, kanggo ngilang bisa, kanggo sugih dadak bisa, kanggo kesaktian bisa, kanggo apa bae bisa kabeh.
kowe kunci. Tapi awas, yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Sebab iki kunci ceritane. Iki urip dudu sejene. Mula sing utama, sing penting, sing baku kunci. Titik. Di antara celah-celah huruf unine kunci itu tersembunyi firman Tuhan. Firman Tuhan yang bisa menjamin hidup mati kita dan dunia akhirat kita. Mula kudu diweruhi, kudu dingerteni, kudu digoleti, harus dicari sampai ketemu, sampai dapat, sampai bisa. Jangan asal baca. Jangan cuma dibaca. Tidak sepele kunci. Karena kunci itu hidup. Hidup itu kuasa dan menguasai. Sapa eling urip, bakal den uripi. Ya kunci. Dipetani, diwiyak, digelar, digulung, diolah, direnggah, dilempit, ditutup, diwiyak maning, digelar maning sing amba. Terus dipetani. Sampai ketemu. Sampai weruh. Sampai ngerti. Weruh dewek. Ngerti dewek. Ketemu dewek. Bisa dewek. Ora jare. Tidak ada istilah katanya di dalam kunci. Kunci itu kenyataan. Kunci itu nyata. Kunci kue nyata. Kunci kue kasunyatan. Laka tembung jare. Kunci kue rembuk urip. Kunci itu membicarakan hidup. Hidup itu rasa. Rasa itu nyata-nyata ada. Nyatanya di mana? Nyatanya ada saya dan saya bisa bicara seperti ini. Nyatanya anak nyong, anak sampean kabeh bisa mengkanan lan bisa mengkenen. Kue bukti nyatane. Mula kudu weruh dewek. Kudu ngerasak nang dewek. Kudu ngerti dewek. Kudu bisa dewek. Ora jare ustad, ora jare kiai, ora jare habib, ora jare kitab, ora jare agama, ora jare mamah dede. Ngerti dewek, bisa dewek, weruh dewek. Iman tidak akan pernah tumbuh dalam diri kita kalau kita tidak mendapatkan bukti nyatanya. Sebodoh apapun orang itu, semurtad apapun orang itu, dia pasti akan ditumbuhi iman yang luar biasa kalau selalu mendapatkan bukti kebenaran yang nyata. Lakune kunci. Karena kunci iku kasunyatan lan nyatane kudu weruh dewek. Dadi wis tak cukupi semono kae. Ayo kita bareng mlaku secara dewasa nganggo kunci. Ana apa-apa kunci, laka apa-apa kunci. Muga apa sing wis tak sampeaken bab kunci bisa dadi manfaat kanggo kita kabeh. Lan oli pangestu
uga pengayomane Gusti ingkang Maha Suci kanthi teguh rahayu selamat.